sesuk nek nampani sawer iki nek es lagune rampung. Lah iki sih lak diulungke lak ya mesake to. Yo sekedap nggih Pak, ngono kok. Ah, duit e. Oh. Aku ora. Ya engko tak bagi nang kono. Oh ya, sip. Nah, ya tambahi. Jupuke lho. Tak nyorok iki Oh, sing bagianmu nyor. Oh kok kebablasan iki? Piye to? Ya. Jupuk meneh. Jupuk meneh dengkulmu kowe, Pak. Ndelok. Ayo tambahi Prastiwi karo Mbak Iin. Ya. Isi ana prau layar. Terus Astagfirullahaladzim. iki engko didongke kanca-kanca kabeh. Lah, Prau layar. Pak aku tetep ra entuk lho, aku ping 3 lho. Mau saka bapake kae? Ya, aku njaluk sekone jenengan kok. Sesuk-esuk tak kei kabeh. Ya gare tak kei kabeh. Beda. Beda apa nyanyine padha kok beda? Ya ora kan wis jatahe dhewe-dhewe. Mah. Aku itu ganti sinden wae isin duwe kowe. Lah ngapa lho? Bener Pak ngeten niku. Ayo iki lho, nek joget. Lah joget iki. Lho bojomu nyekeli sirah kae. Lho ngeten niku Pak bener lek karo nyekel HP-ne to Pak. Ngeten niku Pak. Oh ya. Ajane sing disoting nggon bokong. Ora, lho pikirane cen jorok tenan kok iki. Gare Elisa kok. Dalange iki mbok aja mikir. Mintekno mergo HP-ne ra cukup dadi kowe protes. Ora, sing disoting iki kancane sing lagi mlaku, sing siji nyoting ngono lho kok bokong wae. Pikirane ming bokong terus. Nyonyoteng aku wae nya. Mah. Oh. Ayo Bu. Ya ndak. Kondo biasane kunduran bokong sapi. Rumah sawu. Iya. Ora apa-apa iki engko didum sinden-sinden cacahe 800. Lah nek 8 kabeh medun. Nggih? Kabeh medun. Ya wis, ndak. Yo kabeh medun yo. Ndak ra nyambut gawe. Ono kuwi Adil. Idu aku lho iki sing ngakon Tatin lho. Ya jenenge Adil oleh kuwi ta? Hah? Oleh kuwi ta? Lah iki do nyanyi do ra entuk emang. Lah aku ping 3 lho. Hah? Ping 3. Aku ngongso. Sing ngakon sapa? Ambo, aku kancane pisan-pisan kok kowe ping 3 dhewe. Cah kok nekate ra jama-jama lho. Tak ketek lho. Timbangane dalang karo sinden padu ki saru. Saru. Kene tapeke wae. Dirungokke iki saru. Ya wis yo medun-medun kabeh. Ayo Sah, ayo Ting, ayo Ik. Iya. Ayo Ganes, ya medun kabeh. Prau layar main gayeng. Ya. Nah, ono kuwi Adil jenenge. Piye? Ayo turun. Ngono kuwi apik, ngono kuwi apik. Engko gerakane nek sing ngisor ngiwa, sing dhuwur nengen. Nah, dadi kaya paduan suara kae lho. Ya kanca ning kite gembira. Ya. Ya. Lah Ibu dhuwur no, Pak? Sapa? Ibu. Ora iki nggo nek kemblekan mbok menawa kemblekan. Dikorbanke wae ora apa-apa. Wancik-ancik. Wancik-ancik. Setan. Aja nguyuh lho, Ting. Neng dhuwur motor. Ola sinden kuwi nek gelem ngene iki kanggo bintang tamuke ngorek kok no. Iya. Monggo, yo dados prau layar yo.
Sing ngedum kowe, sing cilik dhewe men adil. Nah, sing tuwa dhewe ndak ora adil. Ngapa plik-plirik? Ora ngedum ora apa-apa. Anggepe yo serik po. Momeng kok ora ngedume kok groyok. Ora ngedum ora apa-apa. Ya wis cukup, wis adil kabeh. Wah, jan nyenengke ya mak iya. Wis kabeh iki anggere kompak, anggere nyawiji bakal tetep nyenengake. Ya. Ayo diteruske dhisik critane. Critane apa to, Nok? Lho. Pandhawa Maut. Oh iya ning lali aku. Saking senenge nganti lali critane iki mau meh tak teruske Wahyu Cakraning Rate. Lho. Ngawur wae ora. Ayo teruske dhisik, Nggir. Ayo tak derekke, Mak.